Gunoning pasewakan Isono manika warna sepatus Pitemudono Suluh Rebata Pitana Sinartan Uji sesanti rahayu kunjuk ing Yang Maha Wisesa Binirata sagung Urbida kinalis ing sambe kala amung tentrem ayem hangayomi raharja kang cinipta marambah sagung tumitah lah menika gumlaring negari Mandura negari Mandura wastani negara kang wis kondhang kaluka ing manca praja jembar tebani amba jajane adoh kuncarane para kawula tansah sayek saeka kapti rumangsa andarbe negarane saguh kurung tepi bumi kelahirane mula tatang kalamun wis manunggal para kawula lawan para pangarsaning peperintahan negari kesanging bangsa Mandura tinuntun dening paugeran kautaman yaiku manembah mring Kang Maha Agung nandhakake rasa kamanungsan adhedhasar adil miwah bebener nyawijing tekad tunggal bangsa tunggal basa lan tunggal negara sayekti abot padha dijunjung enteng samya cinangking kang sarta budidaya kacukupan lan bagya mulya lahir batin nalika semana nadyan katone praja Mandura hayem tentrem jenjem permanem nanging parandene nuju dinten pasewakan kaya sang surya kang kalingan mendung peteng dedeg kang sinandang dening Narendra Mandura Prabu Basudewa labet menggalih pamutahipun Kang Putra Raden Kangsa anggenipun badhe ngedekaken Aben Sawung inggih abdu jago manungsa us pinten candra nganti dinten badhe tumapaking gawe dereng antuk jago
Akarya gumbur tasih Sang Prabu temah kuwur penggali mila tansah nyaketaken biswanipun kengrayi kekalih nyaketaken biswanipun kengrayi inggih Raden Arya Prabu Mangkono Wijiling Sabda Sang Nata Prabu Basudewa Mulwani Pasiwatan Agung Sepak puspiteng mudya yang panraing sarwa kawuryan rarasing pamyat pepasren rerenggan ati rerengganing Datulaya Sesotya hamonca warni sumorot hanelai lir taranggana su mawur ujwalanira kungas ranggepregu agung asri reseping kang samya abawa rasa sumewa marak mangarsa sang haji
wigatining karsa ana sedya kang piningit pranayaka kang Gus angabdi muheng sumungkamen kabu katar man lan kasetyan muhung kanggo kamulyaning nuswa bangsa yang suksma abdi linuwih muga mayungana jagat mandura samengko temuka ing belahan mengkoto Yayi abdining pun Kakang Yayi Harya Prabu kawula nuwun wonten timbalan ing ngadhawuh Koko Prabu amiji pisawanipun Kang Rayi pun Harya Prabu iya yen sun rasa saya karasa yen sun gagas temah hangranui ora liya kejaba nggonku ngasta pusaraning praja Mandura iki Yayi wong kang sinampiran pakaryan dadi ratu ngono wong kang pinitaya dening dewa lan uga dipercaya dening para kawula nanging tinemune bareng tak rasa abote nggonku nyekel song-song makuthaning keprabon Mandura iki kok kaya wong nyangga bumi Yayi apa to sababe dinipun Kakang paring dawuh kang kaya mangkono merga mundhak dina mundhak sasi kahanan negara Mandura iki ora tentrem nanging malah saya panas. Oh. Harya Prabu. Nggih. Aku rumangsa ewuh haya ing pambudi nggonku ngedhem-dem kahanan iki. Mongko sakabehing kawicaksanan wis tak tindakake ing pamrih negara iki enggal manggih rahayu nanging tinemune kok kaya mengkene Yayi ibarat jati ketrusupan ruyung nggonku ngopeni marang adipati Kangsa Dewa wiwit jabang bayi wiwit jabang nganti dregang bareng tak rasak-rasake kaya ngingu-ingu tumpringas nguri-uri tunggak kemaduh Harya Prabu tingkah olahe Baswara Kangsa saya dina saya gawe giduh lan kisruhe negara Mandura Harya Prabu
tak diteni wiwit saka bala balane si Kangsa Dewa ya wong Kadipaten Sengkapura tansah gawe onar kawulane seneng brandal maling ngecu lan nyahak wenange liyan satemah gawe kasangsaran tumrap saperangan para kawula ing Mandura. Aku nganti singunen nyawang kahanan iki Harya Prabu. Kula nuwun timbalan. Aku wis ora duwe daya apa-apa. Rumangsaku aku arep obah wae kangelan. Yunadyanto aku iki wis nggula wentah. Aku wis nggula wentah Kangsa Dewa iku wiwit timur. Nanging nyatane bener para winasis kae yen to sing jeneng gula wentah anak kuwi dumunung ana tri prakara. Gancaripun yen tong gula wentah anak ngopeni anak kuwi gumantung tri prakara. Siji panggula wentahe Rama Ibu ana ing dalem angka 2. Piwulange Dwija utawa guru ana ing pawiyatan kang pungkasan ya kuwi kahanan urip ana papan sak kiwa tengene bocah iku mau. Telung perkara iki kang ndadekake bocah kuwi bakale apik utawa ala. Awit nadyan to panggula wentahe Rama Ibu ana ing omah iku becik, piwulange guru ana ing pawiyatan iku apik, ning yen kahanan kiwa tengene utawa lingkungane kuwi lingkungan Crobo, lingkungane kuwi lingkungan Rosal, dadi anak ya angel ditata, angel diatur kaya si Kangsa Dewa kuwi. Eling-eling wong Sengkapura kae wong sabrang. Isine mung bab kaculikan. Kedunging angkara uleganing kamurkan. Mula gula wentah anak wae ya manut karo lingkungane, manut karo kahanan sak kiwa tengene. Apa lumrah wong Sengkapura iki jek enom. Udakara umure jek 14 taun karo le tuwa-tuwa kok digiring nyang lokalisasi iki apa genah? Ger, adikku cah bagus. Kadipaten Sengkapura kae nadyan isih wewengkon Mandura nanging isine bangsa wong sabrang wadya tinggalane Prabu Gorawangsa mula. Bareng dadi nayaka praja nyekel pemerintahan senengane mung nyolong bondo negara. Lumpuk bondo malingan nyolong bandane negara wetenge nganti mlentu yen dilikke tutuke pecuca-pecucu ngejak padu dihukum 15 taun lagi 3 minggu wis metu ya merga ana jeksa negara sing cangkeme kaya asu. Malah kang pungkasan Kangsa njaluk dianakake adu-adu jago menungsa kamangka Yayi. Kamangka anggonku utusan Yayi Ugrasena upaya jago kanggo praja Mandura nganti tumeka kalungguhan iki durung timbul. Oh dewa. Mugi enggal paring pepadhang mring jagating Mandura dewa. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrik sekar
agung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Koko Prabu. Piye Yayi? Kepareng kula matur wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Usik Yayi nggonmu matur kok kembeng-kembeng waspamu ki keneng apa? Kawula kemutan dhateng lampahan ingkang sampun kawuri. Menawi dipun glejah menika ingkang kagungan kalepatan boten sanes namung keng rayi kula pun Harya Prabu. Lho karepmu kepiye? Rikala semanten nalika Kakang Mbok Dewi Maerah sampun ambobet nggih jabang bayinipun si Kangsa Dewa menika jabang bayi ingkang tuwuh saking wohing laku sedeng antawisipun Prabu Gorawangsa kaliyan Kakang Mbok Dewi Maerah. Nalika semanten paduka dawuh supados kula amejahi dhateng Kakang Mbok Dewi Maerah ingkang nedengipun ngandhut. Namung saking anggen kula mboten tegel, saking mboten tekan raos kula ngantos kula tilar ngaten kemawon. Kula mboten kuwawi amejahi Kakang Mbok Dewi Maerah satemah thukul jejabang bayi putranipun Prabu Gorawangsa ingkang padukaken putra inggih si Kangsa Dewa. Inggih si Kangsa Dewa ingkang sakmangke damel ribet damel giduh. Oh Prabu, menawi rikala semanten kula wantun amejahi anyedani dhateng Kakang Mbok Dewi Maerah tartamtu mboten kedadosan ingkang kados mekaten negari Mandura. Kok Prabu muga paringa pidana dhumateng Kang rayipun Harya Prabu Kewala. Monggo kula pasrahaken jiwa raga kula kapejana Kang rayi kemawon Koko Prabu. Lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lirlina tanpa kandini lirlina tanpa kandin adikku di yen tantuso yen tantuso mengku sang Hyang-Utama oh adikku wis Yayi wis mungguing Basudewa lakon kang wis kawuri cukup kandhek ana ing lakon bae. Aja digetuni Yayi, aja digetuni lakon kang wis kawuri Dimas. Ya. Mundhak saya mempeteng rasa. Yayi Arya Prabu wis. Samengko ayo. Ayo bareng-bareng digoleki murih enggal padhanging lakon iki wae Dimas.
Oh, sapa kae? Wah, Kangsa Dewa kae. Ingkang sowan Prabu. Hei! Wah! Hei! Sobat nyogong aluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabala ratu ontap kota maning katong Gunamit pasang kaliman tabik Amit pasang kaliman tabik sinabeta nyila dunil lepatna ing tulah sarik dumawa ing tawang toang. Kula nuwun kula ingkang sowan Rama Prabu. Wah iya nggih iya. Gawe kageting pun bapa anggonmu ngadhep ana ngarsane ramamu nger. Padha winantu ing karaharjan sak praptamu kulup Baswara Kangsa. Awan nggih. Awit pangestu paduka Rama Prabu Basudewa Raharja sak lampah kula. Banjur ana wigati apa nggir Kangsa? Utawa sira duwe panyunan apa meneh marang pun bapa dene sowanmu gumraja kang tanpa laraban sajak gita-gita hamengku gati. Nuwun sewu. Nuwun sewu Rama, nuwun sewu. Sowan kula menika namung badhe nak yenaken kasagahan paduka. Rama Prabu kedahipun enget dinten menika inggih dinten tempuh ing damel anggen kula ngawontenaken tontonan adu-adu jago manungsa. Kamangka kula sampun miranti sadaya kabetaning adu-adu jago. Jago saking Sengkapura inggih Paman Suratri Mantra sampun siyaga. Blabar kawat janget cinencang minangka sasana adon-adon sampun cumawis. Malah boten ngemungaken menika. Sedaya dedaharan minangka pasugatanipun para nayaka praja ingkang badhe ningali inggih sampun sumadya. Pun boten sah kuwatir yen bab dedaharan. Kula sampun utusan para wadya ing Sengkapura supados mragat sapi cacah 300. Belah wedhus cacah 1000. Pitik 3000. Segawon 10.000. Lah kok malah akeh kuwi. Margi menika kremenanipun kanca-kanca kula wingking menika. Senenganipun para berdua menika. Menawi boten dipun sepaki mustikaning lawuh menika. Boten badhe sengkut tandang grayangipun. Oh iya. Pun ampun kuwatos. Sedaya unjukan wiwit saking toya wening, teh, kopi, toya ingkang wantah ngantos ingkang dipun sumet murub sedaya sampun kula cawisaken.
menika sedaya namung kangge adon-adon jagung menika. Nanging Rama Prabu. Pinten-pinten dinten kula entosi kabar saking Mandura prasasat ngentosi sileming palwa gabus kumambanging watu item. Wiwit nempaken dinten ngantos samangke badhe tempuh ing damel kula antu-antu kok dereng wonten pawarta ingkang gumathok bab jago Mandura. Ngantos mriki dereng wonten kabar menika janjane sagah saestu menapa boten? Janjane wong Mandura kuwi sagoh tenan apa ora? Wah. Hari mengkalbu kudine kang den tawani aduh nggih aduh sing sabar yo nggih sing sabar sareh no hatimu nggih kangsa diwa iya nggih iya persajan bae nganti tumeka dina kalungguhan iki durung ana saka utusan kang dak utus kajibah minangka sarana upadi jago tumrap Mandura yaiku pamanmu Ugrasena. Pun Rama anyranti pamanmu Ugrasena nggone golek jago Mandura teka durung genah jluntrunge. Durung ana pawongan kang bobot lan timbang kakuwatane kanggo nandhingi si Suratri mantra ladalah. Sakniki ngeten mawon. Kula tengga wonten babar kawat janget cinencang papan adon-adon. Kula wangeni ngantos Rap Surya. Ngantos Rap Surya dinten menika kok ngantos dereng wonten jago Mandura. Dereng wonten jago Mandura ingkang majeng. Kula anggep paduka Kanjeng Rama menika sampun lincat ing janji. Lan malihipun menawi ngantos Sandyakala dereng wonten tandha-tandha jago saking Mandura. Dinten menika ugi badhe kula bumi angus. Kula dadake Karangabang negari Mandura pun kula pamit. Lutira kawang-wang kono kang sumirat Arya Prabu saya katon saya ketok lamun ta Kangsa Dewa kuwi bakal njungkeng marang kalungguhanku. Dados Arya Prabu kabeh wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Cetha ngeglo kang tanpa warana. Oh Prabu, kados pundi lampatku? Kae Yayu Ugrasena kae.
Ing Suwanta Prabu. Oh, kene Yayi. Somyo ngambrengeng kadi karunaning kaswase aning marga memalatgung welatala mentas wae tinagih dining kangsa dewa teko iki kang tak anti-anti wis prapti kang tak dama-dama wis teka Yayi Ugrasena Yayi Ugrasena sira kang wis prapta ngabiyantara kepiye kepiye kabul kausanane katone wis antuk gawe siadi nganti pawongan kang gedhe dhuwur pawakane ing bungkurmu kuwi kawula nuninggi Kaka Prabu antuk pangestu paduka anggen kula njajah desa Milangkori minggah gunung mudhun jurang ngupati jago Mandura yektosipun sampun kasembadan malah ingkang kula kanthi minangka jago kasepuhan ingkang wonten pungkur kula menika sanes sinten-sinten tegese sanes sinten-sinten menika taksih kulit daging piyambak lho kok bisa kulit daging dhewe banjur iki turune sapa ingkang wonten wingking kula menika taksih pulunan paduka piyambak putra Kakang Mbok Dewi Kunti pun Bratasena oh malah ponakanku dhewe iki oh ger kene maju kene ger oh ger Sentosa dodo bau ora nyono orang legiwa dene Mandura santuk jago malah ponak aku dhewe wah Basudewa waku bektiku katur iya ya Nger iya wis tak tampa sembah bektimu weh ladalah kaya kabalabak segara madu dene malah anakku dhewe ponakku dhewe pulunaku dhewe wah lagi iki aku ngawruhi wah kepiye pawartane Sina aku suwe ora tau krungu pawartane ibumu lan kadang-kadang muliyane iya awit saka berkah pangestune wakku Basudewa kabeh padha winantu raharja wah ladang syukur seketi jumurung banjur saiki mapan ana ngendi samengku mapan ana ing pertapan Sabwarga
Wah, mapan ana pertapan Saptawarga. Dasar para nyata. Iya weh. Syukur Nger, syukur. Bratasena wong bagus. Wah, edian. Gagah, gedhe, dhuwur, pideksa pawakamu. Biyen kondange wiwit lair cepret saka bungkus. Kondange wiwit weruh padang hawa sira wis bisa mateni gajah. Ya bener mangkono Sena. Dasar para nyata. Jare malah gajah iku utusaning dewa, ya gajah Sena kang samengko manjing ana ing anggamu. Iya. Awit palimir maning dewa satemah gajah kang manjing ana ing anggaku dayani lan mimbuhi kasantosanku edyan. Digdaya tenan. Lah upama saiki sira tak du karo gajah meneh ya wani. Wani. Tak du karo gajah loro. Wani. Gajah telu, wani. Papat, wani. Wah. Aja to mung gajah siji, loro, telu. Gajah 1000 lan kabeh sawernaning kewan galak. Aku didu karo singa sing lagi kluwen, aku ora bakal mundur. Aku gelut karo kowe ya wani. Lho. Weh, lah jawane ngejak gojek bocah iki. Iya ora apa-apa. Jalaran ya wis suwe ora jamu. Kapang Ger. Iya. Ya Ger, aku ora maido kang dadi kekuatanmu pancen trah Saptawarga. Iku racake Sura Sekti Digdaya pilih tanding udo mungsuh. Ya Nger Bratasena. Samengko Punwa minta sanjata pitulung ya Nger. Dina iki maju ana ing blabar kawat alun-alun Mandura. Samengko tak jaluk gawemu. Gawe kang endi? Dadya jago Mandura. Lumawan Suratri mantra jago Sengkapura ya Sena. Padangna jagat Mandura. Padangna jagat Mandura kang samengko lagi nandhang pepeteng Sena. Jagat Mandura dina iki lagi nandhang pepeteng jalaran tingkahe wong ambek angkara, yaiku Kangsa Dewa Adipating Sengkapura Sena. Iya. Aku ngestaki dawuhmu, wa Mandura. Aku njaluk pangestumu. Yen to lakuku iki mbebela marang bebener, aku percaya Gusti bakal ngayomi. Iya Nger. Tak pepuji Sena kang tetek lair lan batinmu ya Nger. Dina iki negara Mandura lagi ketaman pacoban Sena. Iya. Nanging aku dititipi dawuh saka Eyang Saptawarga piye? Lamun to kabeh kang dumadi wis kinudrat dening Kang Maha Kawasa. Apa kang dadi karsane Gusti, dalaning Gusti iku mau ora tumuju dalaning karusaan lan kacilakan, nanging tumuju dalaning karahayen. Wah. Ya Bratasena, ya muga-muga bisa nyembuh marang bangsa Mandura ya Nger. Nger. Piye? Banget panarimaku awit kasaguanmu. Samengko Punwa mung nyangoni Rahayu Basuki. Punwa mung bakal cegah dahar lawan guling
murih kajayanmu Sena. Iya. Yayu Grasena. Wonten dawuh Koko Prabu, aja dadak kesuwen. Aja dadak kesuwen selak diantu-antu dening para kawula gagi. Larapno Bratasena tumuju sasana adon-adon. Lho ninggih sendika ngestaken dawuh Koko Prabu. Nggih, ayo tumuli bebudalan. Nggih Bratasena sing ati-ati, duga-duga digawa. Sing prayitna ngati-ati Bratasena. Kae keprungu swara gumuntang ana ing awang-awang minangka tandha lakumus keprungu munggang gumuntang ing awang-awang ger. Kundurangan katon tindaknya lengkeh lir singa lupa. Kahayat para padaya simpi